Terima kasih. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalem aturaken kagem sedayanipun warga desa pundi niki? Asline kula pun Semerap. Desa Watu Dakon Kesamben Jombang nggih. Wilujeng dalu dalem aturaken kagem Bapak Lurah ugi perangkatipun. Selamat malam. Tidak lupa juga saya ucapkan selamat malam kepada seluruh panitia dan juga Bapak Keamanan, Bapak dan Ramel ugi Bapak Kapolsek. Selamat malam. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi tembang kasunyatan. Roko kang kaciret tresno dinali talining jiwa
gandrung parasmu dikasih lagu kasunyatan untuk seluruh wargaku Desa Watu Daken. Semuanya tepuk tangan. Terima kasih. Lelaku diki aku ikhlas nanging aku tak akoni lopo kasunyatan neng tresno kowe sumerin wong yo Ngapurane aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu tuemu Gusti tansah krungu apa panjenenganku muga kowe engkau gantiku Aku sumanding
kesehatan sampun kula layani. Selamat malam untuk wargaku semuanya. Wargaku semua tonggo Budewi. Nggih, siyen kula warga mriki Mas. Terus sekarang Saniki pindah. oh. Mangane kula mboten izin nek ten mriki malih. Oh ngaten ta. Nggih, ning menok wulan dari. Nggih, wilujeng dalu Mas Wijono idolaku. Terima kasih cintaku. Yes. Alhamdulillah dalu niki tinimbalan masyarakat Watu Dakon nggih. Tanah. Alhamdulillah. Tanah kelahirannya dirimu. Nggih. Alhamdulillah juga Mas. Nggih, Sing oh. nonton iki puwadet ndugi mriko nggih. Heeh. Alhamdulillah saged ditangkap ten mriki. Ten desa kula Desa Watu Dakon. Soalnya sawi mboten mriki. Ayo Pak Polo. Nggih, nggih niki Bu Buti Wijaya yang sekarang. Ya sekarang Lebih masa kini. Wonten apa nih Mas? Wijaya Videotron. Wijaya Videotron nih di belakang saya. Biasanya ibu-ibu yang di sini ku sukain nonton YouTube Mas. Oh ngoten nggih. Nah saniki alhamdulillah saged nanggap kiambak nggih. Leres nggih? Leres. Nggih, pripun iki langsung ke mawon apa? Nggih, kados padatan kita kasih kesempatan. Oh nggih. Oh nggih Mas. Nggih wilujeng dalu Ki Bapak JB27. Oh hadir. Hadir niki. Niki yang pakai baju hitam-hitam ya. Oh gitu ya. Nggih. Nggih, selamat malam. Selamat malam. Nggih. Bapak Dewan Mas. Nggih, Bapak Dewan. Nggih. Bapak Andi. Bapak sinten sih? Pak Andi. Oh nggih, bae sampean lali. Nggih, gampang titenane. Nggih. Nggih Mas, kula lek semerap Bapak Andi ini wonge ganteng. Ganteng. Nggih, gede dungkur. Tapi sayang siji Mas. Pripun? Mboten nanggap Buti Wijaya. Nah, iku sing emane iku. Insyaallah tahun depan. Pokoknya golek tanggal sing kosong. Lah nggih, siap nanggap malih ya Pak ya. Nggih. Awas menika nanggap. Tak tagih ben. Nggih. Yuk no, langsung ke Nggih. mawon. Monggo langsung ke mawon. Ugi Bapak Kepala Desa, Bapak Polo Cempe, ugi Bapak Dewan. Oh sik ah. Piye? Nama aslinya siapa? Bapak Arif. Pak Arif Budi. Budi sinten nih? Kula kok lali. Oh iya. Ya aku suwe gak dadi wong ndaken lho bali lali. Aku eling Bapak Jenenge Arif. sapa sih, Mas? Budi sapa ngono lho. Sinten ya, Pak? Bu. Pak Arif sinten sih? Arif Wijaya iku lak ludruku rek. Nggih, Ngawur. panggilan akrabe Bapak Cempe. Nggih. Nggih. Aku lho semerape cempe ngoten Mohon nih. maaf Pak nggih. Pak Dasari. Tapi alhamdulillah Mas. Dia selalu ningali dimanapun berada Budi Wijayanya. Nggih, matur nuwun. Ah, nggih. Monggo langsung kemawon. Nggih. Monggo. Biar dari penggemar Budi Wijaya tahu arek sabu pundi sing namine Bapak nggih. Bapak Arif Budi atau Bapak Cempe. Mriki pun semerap nggih sabun niku napa? Saudara Budi Wijaya. Saudara Budi Wijaya. Monggo Bapak Kepala Dusun dipersilakan. Sar kali Bapak Kades nggih mboten napa-napa. Bapak Kepala Desa, Bapak Polo, Bapak Dewan, monggo sampean mrene gak munggah tak susul men. Ayo. Oke. Ayo Bapak Dewan. Pripun? Ya monggo Mas, dikasih support mawon cek nang Support. munggah wonge. Nggih. Yuk. Ayo lupa. Ya. Monggo Pak. Sampe nek gak munggah kok tak susul lho. Kok ngidak apa memean. Ya ya. Inilah wajah dari Bapak Kepala Dusun. Gede diceluk Bapak Cempe, arek-arek iku pelajar. Kulo gak terima, Pak. Gak apa-apa Mas. Monggo Bapak Kepala Dusun mintain lagu nopo? Niki Bapak Arif. Nah, ngono lho. Nah, ngono Arif. Nggih, Bapak Arif. Arif alias Tempe. Ini yang diminta
Gambang Kiwa. Gambang Kiwa. Ugi Bapak Kepala Desa wau nyuwune rungkat. Rungkat. Nggih. Itu kebetulan dari Sabu Gunung Kelut Kediri. Nggih. Yang diminta kesayangan atau Gambang Kiwa. Nah niki sebelah niku sih Mas. matur Nggih, alhamdulillah suwun. biasa dikasih nanas sik. Diambil Pun dah? satu, sampun. Oh nggih alhamdulillah. Diporak karo Mas Dwi. Monggo Gambang Kiwa Deliwung. Alhamdulillah Mas metu juga kire. Terima kasih. Satu teman kira dari Bapak Kepala Desa Gambang Kiwa lo iki. Ada. Sanana Leo. Dan juga diiringi Deleng.
Terima kasih. Ya. Beri tepuk tangannya dong Bapak Ibu. Terima kasih. Masih semangat ya? Masih semangat? Mboten ngantuk? Oh mboten. Nyawang Mbak Menik mboten ngantuk nggih. Nggih. Om Jono Gambang Kiwa sudah? Ya sudah. Selanjutnya? Monggo langsung ke bawah sat dari Bapak yang ada di undangan, dipersilakan yang lain. Sebelum ada request atau atensi yang sudah saya terima. Jam Jono, ini Bapak Kepala Desa tadi minta rungkat. Nek mboten minggat mboten afdol nggih. Nggih, harus minggat. Ya napa sih Bapak? Sepakat nggih. Yang diminta tembangnya rungkat dipersiapkan dari Bapak Kepala Desa. Semoga Bapak, pundi Bapak Kepala Desa ya? Ayo Bapak, mungkin kalau tambah mencolot loh. Jangan ngandap mawon. Nggih. Terima kasih. Dan ngandap mawon terus ya. Oh, diundangan ngandap mawon di utara-utara. Nggih sebelum dipersiapkan, sawit persiapan dari Bapak Radi. Kabuh Juragan Sayur. Oh iya. Bunga Bahagia, lagunya yang diminta tembang Gubuk Asmoro. Ya, ditunggu Pak Radi nggih. Waduh niki tanggane Cak Min. Teknisi dari LBWJ. Nggih. Juga Cak Imam Sabu Balung Ganggang Ngerandu Lor Peterongan. Peterongan. Nyuwun lagunya Mester Bedem. Napa? Mester Bedem. Mester Mendem. Kula pikir lagu Mester Mendem. Mister. Mendem. Dan sudah? Oh masih ada? Oh sudah. Sampun. Di atas juga ada surat cinta. Oke, monggo dibaca. Niki dugi warga ndakon ki Mbak Om Jono. Yang pertama
gerigis. Gerigis Yang kedua gulu. Abadas. ditunggu. Nggih. Yo. Nggih. Pokoknya main iki dongone disane cah iku lho, cah. Nggih. Cah glinuk-glinuk. Nggih, cah kinu-kinu. Maka dari wong rukat disumet Mas. Rungka ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang pondokku melayang teko tenang nangis-nangisan Rungkat ente-entean kelangan kowe sing tinggal sayang sok mencintaimu gawe aku Trio Irama Jazz. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang nanti rak rasa dilarani pancen ku itu salah terlalu percaya mergo nunandang rupa saiki aku wis sadar lalu goblok mencintaimu rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang pondokku melayang teko tenang tangis-tangisan Rungkat ente-entean Desaku mut mantan ketulenan stop mencintaimu gawe aku rungkat ya Mbak Meni. Ada adik gadis Mahersa Jika yang terlemu Putih Wijaya senang aku Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang nanti rak rasa dilarani pancen ku aku salah terlalu percaya mergo ranyawang rupa saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu ya rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang banggaku melayang teko tenang tangis-tangisan rungkat ente-entean tresno tulus ku menggawe dolanan stop mencintaimu gawe aku ngelu stop mencintaimu gawe aku ngelu ya Rungkat sampun dilayani Keripik gedang titik-titik pokoknya dilayani. Nggih Awet durasi waktunya ini kita bagi-bagi. kita bagi Nah, Nggih Mas iku mau dari warga Watu Dagon nyuwune lewung. Dan nggih niku mantan Bapak Polos Taji. niki. Nggih. Yang Yuk. diminta lewung nih oke siap. Siap Bapak. Nggih. Tunggu gilirannya. Lah nggih. Monggo kita kongkek nang slidro Mas yuk. Gubuk asmara Mas. Yuk.
Nggih Mas Request Jono. dari Bapak Rati Kabuh Juragan Sayur. Dua versi saya Malang digarap, Ada reggae, ada reggae, ada juga bandeng, berot. berot. Berarti 3 versi nggih. Satu Nggih. lagu jadi 3 versi. Wow. Istimewa. Nggih. Nggih masih ada waktu. Nggih. Bagaimana dari Bapak dari undangan ada no mboten? Sumangga. Tasik wonten apa? Bapak Ibu, mari pengen minggah datang mriki monggo lho. Dari Bu PKK? Nggih, monggo. Loh. Mboten. Wonten. Sumading, ditunggu yuk. Kita selesaikan dulu. Yuk, Kok Mas. yang dikasih yang gemoy tok, Pak? Sama niku yang ngono, wakase glani. Napa wau lagune? Pak Andi iku wongku. Makane sing dikeki aku tok. Ya Pak Andi ya. Kula duduk wonge jenengan ta, Pak? Sanes Ya tiange kan jenengan. nah. Sanes tiange jenengan kula. Oh berarti aku genderuwo, Mbak No. Oh wong ngene. Apa sih? Lah Oh, iya. mboten apa-apa. Cuman guyonan apa, Pak? Nggih. Oke, Mas. Sumanding. Dari Bapak Andi dulu. Didulukan. Iya no. Oke. Sumedeng. Itu. Nah, yo. Napa mau? Sumanding, bukan Apa? hendem. Apa sih? Kara-kara hendem nih loh. Gak. Sumanding Mas. Sumanding, Iki lho, Mas. kuwi saiki yo. Niku hari ini panjak kita nggak jelas sekali ya. Hati-hati Mas, iku sawangane guyang-guyu CCTV iku. Carane Pak Pong ini ada di mana-mana. Ayo, ada di mana-mana. Lah iki CCTV-ne, Mas. Sumendeng. Sumanding. Oh Sumanding.
Nggih semandi sampun. Nggih. Ngapunten sadurunge durasi waktu tinggal satu lagu no. Nggih, Mas. Yang belum diselesaikan mangke terbedayan serba-serbi. Oke. Monggo. Ada satu lagi. Monggo napa? Bokong semok. Semester bedem juga ada. Nggih, pester bedem. Terus? Gara-gara pester bedem Di iki. sebelah. Apa Transjatim oh? Boten niku lho, tangga mantan. Oh, Lewung. Lewung. Nggih. Yuk terakhir napa disepakati? Bokong semok, Mas. Bokong semok ininya sudah. Oh gitu. Yuk. Nanti lewungnya bisa disamboyo. Master bedemnya Bisa di Bedayan serba-serbi. juga ada gerigis tadi ya. Nggih, juga ada gulu bedot. Siap pas. Untuk Pak Guru, mohon maaf gak uman. Nggih. Yuk, delawang sumet. Masih ada besok. Yuk. Digoyang untuk wargaku desa Watu Dakon. Mas Sode. Mahu, mahu. Ya ada saya.
sembok pokoknya sembok pokoknya sopo sembok rambut ini sambel nganggo jujur pokok sembok pokoknya pokoknya sopo sembok rambut gelung digelung miring sopo bae kepergo mesti ndongo ya asli Budi Wijaya lagi coba gawe hanya ngelak itu korokan asa. Terima kasih. Bokong semok bokonge eman moto asing digondel lambe sing sigar laris sigar kaputu gawe greget kudu kepengen aku yo sambel nganggo jujur ayo persiapan pokok sembok pokok sapa sembok rambut gelung digelung miring sapa bae kepergo mesti ndongo terus miring. Ya, digelung miringnya sudah selesai. Nggih, asli Budi Wijaya iku Mas. Mboten ada yang lain. Enggak ada. Digelung miring. Singgare Pak Bayat tadi menciptakan sesuatu jan Bapak Ibu. Mana? Pop. Rambut digelung digelung miring. Oh ya, kadang. Iki no. Nggih Mas. Jenis suka eling lan waspada ya. Nggih. Monggo perform terakhir. Ayo. Seperti biasa. Monggo terima Yo, kasih Mas. disambut. Repeti Mas.
Yoi Jos. Jelok. Ya. Ya. Awas. Awas.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.